Halo, selamat siang guys. Semoga hari ini kabarnya baik dan sehat selalu untuk kita semua. Siang hari ini time is lipat baju. Aduh, kembali ke rutinitas sehari-hari. Tadi ki sambi tengok-tengok, sambi ngancani bapak karo simbok. Iki aku ngelempiti kumbahan. Iki mau agintas mulih sekolah jupo hasil PTS Mbak Angel neng sekolahane neng SMK Pengasih. Isi ana tepake gincu. Liftikan. Ben rada wangun. Terus iki bali-bali ngelempiti klambi. Sing tak lempiti iki klambine Mbak Angel karo sing gunaku. Jadi lamine ngene Teona karo ngene Yosa tak dheweke ben dilempiti dhewe. Iki ngene Mbak Angel. Gue ngelatih mandiri. Gue ngelatih ben bocah iso gelem temandang gawe. Dadi kumban baju ngene iki sing nyuci aku, tapi engko sing ngelempiti mereka masing-masing. Biasanya Mbak Angel juga ngelempiti dhewe-dhewe, tapi karena dia PKL neng Jogja. PKL neng Jogja ngekos, ora mulih setiap hari. Nek mulih ning nek pas spray, dadi iki tak lempitke. Nek kabeh ngempiti dhewe. Awane silir ki ana angin, ora sumuk banget. Awane silir. Bocah-bocah ki anu tak latih mandiri wis ke cilik. Dadi mereka kuwi turu dhewe-dhewe ke cilik. Jadi melatih kemandirian. Ben mereka mandiri. Mbak Angel karo Yosa ki terpaut umur 4 tahun. Jadi waktu 4 tahun, kuwi Mbak Angel anu turu dhewe wisen. Karang ono Yusa, ono adine, terus Mbak Angel harus tidur sendiri. Ngelatih kendel. Baru Yusa karo Teona selisih 5 tahun. Jadi waktu itu juga sekitar umur 4 sampai 5 tahun Yosa ya turu dhewe. Terus Teona malah ket 2 tahunan po ya, turu dhewe ya, Dik. Bobo dhewe ya, Dik. Heeh. Kae Teona. Wis mulai sekolah. Teona malah kecilik, sekitar 2 tahun wis turu dhewe, wis nang kamare dhewe. Jadi gue ngelatih ben supaya ini bocah kendel. Terus ketika dulu kayak cilik ki masalah mandi adus ngono, ketika anak-anak sudah bisa mandi sendiri walaupun mbuh hasilnya seperti apa, tapi kon mandi dhewe ben bertanggung jawab terhadap dirinya sendiri. Tapi ngunaku ki bocah-bocah dari dulu udah mandi sendiri. Ketika mereka sudah bisa, yes, otomatis mandi sendiri. Bu aku yang mandi. Iki saya iki, saya anyar. Yes. Oke, saya nonton TV. Tema dong nonton TV. Numpuk iki, aku nek nyuci 2 hari 3 hari sekali. Tadi numpuk banget. Menumpuk. Ki tumben ki anu apa walaupun panas tapi anginnya ono silir. Silir banget. Lumayan ki seribit-seribit. Sambi-sambi pokoknya ini. Mau lagi entas numpang ki liwat. Liwat ki mau entas.
Tadi Bali sekolah-sekolah nih ngene Mbak Angel, aku mau langsung numpang ke liwat terus milih umban. Lah ku nyuci wis winginane. Berarti iki gak rek nglempiti. Lempit lempit. Oh iki anu iki. Iki nggone iki ae. Laru. Milih-milih nganti kleru ya. Kadang-kadang kleru. Kadang-kadang ana sing ra apal. Dadi kleru. Soalnya nggone anake adikku kan yang kene. Dadi aku sing ngumbahi le milih iki sok kleru-kleru. Ngumpasin ale linggo iki mbok neng kono. Tak neng kene iki lho. Mokok-mokok. Lali go ora mlebu video ya. Nang kene iki lho mlebu video. Ya panas seneng. Sumuk seneng hawane iki. Ning iki ana angine kok ngene lumayan. Sembridit seger penak iki. Dene ya iki wae sih tak. Iki. Iki lencak. Lencak sing masuk lah ku tuku. Urung tak gawa mlebu ngantek iki sing nang ngene, sing nang ngarepan. Obah-obah. Iki nganu e. Lindu. Ora mejane iki ungklik-ungklik-ungklik dadi nganu kesenggol sedikit ngono mesti obah. Nah. Nah iki silir banget iki angine. Waduh. Anu. Seripit seripit tumbuhan itu seripit seripit banget enak iki angin sepoi sepoi tapi panas iki kan dure asbes tadi kita panas banget panas oke tapi nek ana angin ya lumayan ora pate sumuk banget adem barang kok bondo buat kok ya? Aku ini masih jeruk. Ya jeruk. Harus dipasang. Lepo. Lumayan oke hegi. Numpuk. Menumpuk. Ubah. Obah meneh, kugrup-kugrup meneh lali. Lek bendel iki nang kene karane. Iki wis menumpuk. Kumbane iki selalu okeh. Sedina ngono paling ya sekali puteran. Tetep wae okeh. Iki. Gedang li tepu maesuk ae. Beringin banget. Jebulane iki mau regane mung 7000. Murah. Cici meni kaya kita iki. Sesuk baleni tepu sing kaya ngene iki. Murah. Wah, gredeg-gredeg meneh. Jen, kudu diganjel iki nganune. Mejane. Nganggo kertas. Kok tak ganjelane iku. Anu marake ubah terus ya. Tak ganjeli meja sih kayak gini. Ganti tak sebulan tita kena. Yang gua kerdus gila ya. Ganjeli meja sih. Kula akli. Wes ben ora golek aglik. Wes ora golek aglik banget. Wes tutuke lege lembet-lembet. Kene kene wae ya, kayak kene dhuwur meja.
Iku nggak ada ngelebok kene lemari. Wes. Jaket tinggu tiga kehan. Ke jaket wes tinggu ya. Di hangar. Gaweane ibu rumah tangga iki ngene iki ya, Lur. Umbah-umbah, masak, lempet-lempet. Masak, nyuci, ngomong. Selebihnya ya sah-sah nyapu. Wah, keh. Gawean ibu wedok. Ibu rumah tangga biasa ya tidak jauh-jauh dari kuwi pekerjaannya. Jadi terkadang aku nek pengen gawe vlog, kayak terkadang sok bingung arep membagikan vlog sing opo, karang hari-harinya itu kadang-kadang sama pekerjaannya, nyapu, asah-asah, masak, sumbah-umbah, gawean rumah lah pokoknya. Aku nek dinai video koyo ngono kuwi terus bosen. Gitu kan. Jadi kadang-kadang sok arep banyak banyak kegiatan tapi terkadang sama setiap harinya. Jadi kadang-kadang sok bingung. Bingung mau bikin konten apa, mau bikin video tentang apa. Sekarang hari-harinya juga cuma seperti ini tapi yo. Diam neh. Terkadang nek ono kegiatan lain paling tak bikin video, tapi kalau enggak ya wes. Tergawe video kadang-kadang mood, kadang-kadang enggak juga. Jadi ya wes. Video apa adanya. Jadi kadang gawe video, kadang orang. Jadi kadang susah juga lihat memastikan ana video apa orang, terus uploadnya jam berapa. Jam berapa ngono. Terkadang ora pasti. Dadi yo seandainya ono video yo tak upload, seandainya ora yo enggak juga enggak apa-apa. Aku tidak bisa memastikan. Tapi sementara ini sing beberapa hari terakhir iki aku upload video kadang jam 5 isuk, 11 awan, terus jam 6 sore sama jam 11 malam. Itu pun kalau ono video nih nek ora ono yo aku ora upload. Tapi tak usahakan. Usahakan bisa upload video setiap hari. Walaupun videonya ya mingkur ngene iki. Apa anane? Ora iso gawe video sing apik. Isane gawe video ya ngene iki tok. Wis iki tak nutupke lah ku anu lempet-lempet soalnya bariki ya yuk wis ra ngopo-ngopo bariki yuk garek tenguk-tenguk ketwingi rasane saya dadi arep ngaso turun-turun gledak-gledak ning kursi kene dadi wis ngono sik ya video ini engko disambung ning video liyane meneh. Terima kasih wis nonton videoku. Sesuk disambung video liyane meneh.